Ya, matur nuwun Mbak. Ajeng, sadurung iki Ibu presensi riyen ya. Iki ben roh sapa sing mlebu sapa sing ora. Yulia Satya, Amila, Cynthia, Nisrina, Amelia, Talita, Afni, Naisir, Lailia, M. Asyikul. Ini berarti genep masuk kabeh ya. Nggih. Nah, kompak iki gurune paling seneng kan. Nah, sadurunge tak wiwiti iki sapa sing iling materi minggu wingi? Ibu bahas apa? Ayo. Yo bener banget. Nah, mengkene ku bakal lanjut materi sing iki ya. Nah, wingi ku ngenani apa geguritan, unsur-unsur geguritan. Mengkene ku nerang mengenai nilai estetika sajroning geguritan. Ayo, sapa sing cilik apa to iku geguritan? Bener. Nah, geguritan yaitu karya sastra sing wujude puisi ing basa Jawa sing ngungkapake rasa, gagasan, uga kaendahan nganti nggatekake irama, rima lan pilihan tembung kang khas. Rima, irama lan pilihan tembung kang khas iki mlebune nilai estetika geguritan. Ajeng ana apa to nilai estetika itu? Bisa disama bareng-bareng ya. Nilai estetika ning geguritan yaiku kantun saka kaendahan basa, struktur, makna, kang maknani sajroning tembung kang dienggo. Nah, geguritan iki duweni irama, rima, uga diksi kang khas, saéngga isa nyiptakake rasa endah uga kang enak diwaca. Saterusé ana perangane nilai-nilai estetika ing geguritan. Ning kene diperang dadi 5 perangan ya, Kak. Kang kapisan iki ana struktur geguritan. Kang kaping pindho ana diksi yaiku pilihan tembung. Kaping telu ana rima lan ritme. Kaping papat ana majas yaiku gaya bahasa. Nah, kaping 5 iki ana swasana lan imaji. Imaji iki imajinasi Cak. Nah, iki mlebu ning penjelasannya ya, struktur geguritan sing militan sing nomor 1. Struktur geguritan itu apa sih? Yaitu perangan sing ana ing jroning geguritan. Struktur geguritan iki diperang dadi loro. Ana struktur batin lan struktur fisik. Nah, penjelasannya iki wis minggu-minggu ya. Nah, struktur batin itu apa toh? Struktur batin itu kalebute rasa, amanat, lan nada sing nggambarake makna lan emosi ing geguritane. Jadi geguritan iki sok ora diomong-omong iki nek ana temane, ana rasane, ana nadane, iku sing iso nggawe istilah rasa ning ati. Ana maneh struktur fisik ya. Nah, struktur fisik iki nyakup apa to? Struktur fisik iki nyakup diksi, pilihan tembung, ana imaji, itu gambaran rasa imajinasi awake dhewe. Terus ana kata kang konkret, gaya basa, rima uga tipografi sing ndadekake geguritan duweni kaendahan lan ciri khas. Ajeng ana diksi. Diksi yaiku pilihan tembung sing tepat lan endah. Diksi iki nggawa nuansa lan rasa sing khas. Iki ana tuladhane kaya to ning puisi kan mesti ana tembung sumunan karo padang. Sing mesti luwih apik digawe sing sumunan timbang sing padang ya. Mesti luwih apik lan luwih trep dirungokno sing sumunan. Kaya to katresna karo tresna. Mestine luwih apik sing katresna. Lajeng ana rima lan ritme. Nah, ning kene rima yaiku disalang ya digateko. Mengko iki soalé ya ana masinan ana gladen menani iki nang berarti ya iso.
estetika sing ana ning jerone geguritan. Dadi ku tembung-tembungku luwih harmonis, estetik, lan enak diwaca ngono ya, Cah. Tuladhane kok iki ya iso disawan ya. Ning pinggire iki ya ana Cah tuladhane limo kaya to katresnanku kaya banyu. Iki tapi limone kurang apik ya, Cah. Kurang selaras. Iki ana ritme. Ritme yaiku irama utawa alunan nada sajroning geguritan sing katon saka panggon jelane laut. Kaya to pola suku kata uga pengulangan tembung. Ritme dadekake geguritan luwih duweni greget lan gampang diserapi. Kaya to tuladhane ritme iki ya ana pengulangan unsur kaya to katresnanku kaya. Ning dhuwur iki kan ning dhuwur isi kan ana tembung katresnanku kaya ya. Ning isor kan ya uga dibaleni. Iku ben apa ben ana nilai estetika uga ana makna ning jerone geguritanku. Banjur ana majas. Majas yaiku gaya bahasa sing ana ing jerone geguritan sing gawe geguritan iki luwih urip. Tembung sing geguritan ngono kan. Iki majas sing gawe luwih apik. Majas iki ana metafora karo personifikasi. Ana loro ya, Cah. Nah, metafora itu yaitu majas perbandingan kanthi mandhak sawijining bab karo bab liya tanpa nganggo tembung panghubung. Tuladhane kaya ta iki ya, katresnanku kaya banyu. Nah, iki to tresno iki dipadhak kaya banyu sing mili terus ya ana teke. Jadi ku tanpa tembung panghubung. Nah, olahe bandinga. Terus ana to personifikasi yaitu majas sing maringi sifat manungsa marang benda mati. Tuladhane to kaya angin bisik-bisik ing kuping. Angin iki digambarake iso bisiki ing kupinge manungsa. Padahal angin ora iso bisik-bisik ya, Cah ya. Kaya ngono iku gambare. Nah, ngene iki sing nggone geguritan iki iso apik lan enak diwacane. Sing terakhir iki ana suasana lan imaji. Imaji iki gak kalah penting, Cah, digawe nguripo nilai estetika sing ana ing geguritan. Sing wiwitan sik ya, suasana yaiku rasa utawa perasaan kang muncul nalika maca geguritan. Kaya to bunga, tentrem, sedih, hayem, kaya ngono. Nah, itu kan yo nambah nilai estetika nek sampeyan ngarep nampil puisi kok datar ini otomatis elek ya, Cah ya. Kudu ana ekspresine, suasanane kudu oleh. Terus ana imaji. Imaji yaiku gambaran kang ndadekake maos iso ngrasakake utawa bayangake isi geguritan iku. Nah, imaji iki ana macam-macam. Kaya to imaji pandangan, ana visual, imaji pangkrungu, ana auditif, kan uga imajinasi perasaan. Nah, perasaan iki taktil. Tuladhane kok kaya iki. Srengenge sumunar abang sumringah ing langit biru. Iki kan mlebu imajinasi penglihatan ya, Cah. Jadi kan seakan-akan ini masih srengenge sing sumunar abang padahal kene to yo ning jero kelas. Ana nyawang langit sing sumunar abang iki kaya bocah. Terus iki kan ana keluarga, dan itu keluarga iki bakal jadi tugas sampean. Tapi sadurunge ana tugas, ibu ki duwe game. Game iki sing ngene sampean iki semangat, kudu semangat ya. Masih kok awan-awan kaya ngene iki mesti lemes wae wong turu, wae wong mangan, ya to? Nah, disimak ya. Iki game iki ombo karo ciut. Dadi mengko iki gandengan wong loro-loro. Mengko iku ombo karo ciut. Sik ya, aku tak njaluk rewang digawe meraga. Oh, ayo mbak di sini ae. Jadi mengko tuh gandengan wong loro ini ya. Ambil pinggire. Terus sing sitok tangane ngene. Sing sijine ombo ngene. Nah, kok iku ngomong ombo. Engko tangan sing ombo iki ngombo. Sing iki
Jadi kok sing kalah iki ora loro ya, dari keguritane ya ora loro. Wis paham? Paham. Aja sampai salah ya, kudu konsentrasi iki. Nggih. Ayo diwiwiti. Jajal wis, jajal. Lungguh ae. Yang penting kudu semangat yo, masih ora karo ngadeg. Ngantuk, Bu. Lho, iki sing ngantuk iki tandane butuh banget game ini iki. Ayo diwiwiti. Ciut. Ombo. Ombo. Ciut, ciut, ombo. Ciut, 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 cepet ombo. Saiki wajib sinau ya, dibaca ya. Wes kudu konsentrasi ya. Nggih. Terlalu bocah telu lho iki puisine ning tuladane ning ampe. Ayo. Ciut. Ombo. Ombo. Ombo bu ciut. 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 Ombo. Yo, kamu cepet lho ya. Ombo. Ciut. Ciut. Ombo cepet lho. Konsen kabeh iki. Bisa mana ya? Nggih. Ayo. Ombo. Ciut. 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 Ombo. Ombo. Ciut. Ciut. Ombo cepet lho. Ayo udah ngantuk, Bu. Bu, anakku. Oh, Mbak Aman ini kurang konsentrasi. Ono mana gak? Ono iki sing mburi iki ya ono iki. Ono sing kena iki, di mana yo sing sak gandengan mburi sapa sing kalah? Ayo Mbak Naisla. Saiki diwiwiti Mbak Aman sik ya. Maca puisine. Ayo. Serat nggawa tiba. Rine kias ngelokso. Kelangkung wadyo. Pusaka kala tiba. Sira padha kantra muda. Prasangka pring sakara manta. Ya, iki. Sak terusé ono iki. Ayo monggo Mbak Naisla. Mbak Naisla sing ndi Mbak Aman sik. Nah, wis ayo. Katresnanku kaya lintang, sumunar ing pertemuni. Senajan mendung nutupi, ora bakal luntur suci. Tresnaku kaya segara, jembar, jeruk, tanpa pilihan. Meskipun ombak geruduk, ora bakal owah ilang. Matur suwun ya, iki sing kalah-kalah iki kurang konsentrasi. Mestine nek mau sing ngomong ngantuk bareng iki ora kalah iki wis konsentrasi iki mesti kalah iki. Nah, saka perang geguritan sing wis diwaca Mbak Naisla karo Mbak Amal mau, kan ketok banget ya nek wis nyenangi nilai estetika. Ketok estetik apa ora saka trimone, saka iramane, saka susunane, masing-masing kan ketok katon banget. Kantone api apa lah saiki sing tugas kaping pindho jarak ngene ya Cah iki. Iki sampeyan iki goleki nilai estetika sing ana saka rong geguritan iki. Sing kawitan iki karo sing sitoke ya digoleki nilai estetikane. Nah, digoleki. Bu, ini gimana, Nggih? Sing pundi? Iki nilai estetika ya apa? Sampai iki sampean gak perhatian mesti. Nggih, Mas, iki ngono tau, Bu. Kan wis tak terangno. Misalnya estetika iki iso to saka limo, iso to saka manjas. Iso to saka kok tembung-tembunge sing duwene asli kabeh. Nek kene bener limone iki wis sampe nanti kisah lan iki ya duwene manjas sing sampe duwene kalimat tembung-tembung iki orang mau ngaku oleh moto kan sampe berarti. Jadi ngono ya carane goleki. Dicatet limone ning apa, manjase apa ngono ya. Yen tugas iki wis bar, ya ana tugas loro kan. Jadi kudu seneng-seneng garap tugas iki. Tugas loro iki gampang. Mau gawe geguritan sing